Engko nek wong loro kae Baladewa sing tenan karo Werkudara sing tenan tekan kene, kowe lagi badar. Woga, moh. Wah, iki ngrekoso iki. Lho ngrekoso piye? Engko nek Baladewa tekan kene tenan, lah iki menungsane sing padha rupa karo Baladewa. Gretel Nenggala. Piye? Kok nek nganti tekan kene Werkudara. Wah, iki menungsane sing padha rupa Werkudara. Pancanaka, piye ora cilaka? Dadi ora usah wedi, saiki semingkir sik. Engko nek kira-kira kono do nesu goleki pethuke. Nek aku diajar, kowe iki ra krasa lara mergo saka daya kekuatanku. Ondorira. Piye? Aku ra ndek kuku, tak goleki gedang. Ya. Engko diagem. Iya. Nek nggo nyuduk, ora apa-apa mlenyek malah gayeng. Sik disuduk pas nggon dodone bapak. Penyuk ngono terus diratake. Wah. Membahagiakan. Dorene sik. Ayo, Gong. Wah, sandwich. Saya kalapatan pun. Ingin ngabdi tadah wadana suwun. Petruk kantong bolong. Kena ngopo kowe teka tumuli nangis ana ing ngarepanku, Petruk? Petruk kantong bolong ngopo? Suman ngersane Kalendra kok tumuli kowe ndungkluk. Lohmu netes ana ing jlambrah. Kowe nangis, Petruk? Nangis. Oh, yang ngene kok madang. Ini iki ya nangis. Lah nangis sebabe apa matur? Ana abdi sowan ngersane Kalendra nedeng sini kok nangis karepe piye? Iki mboten kuat. Ngraosaken lampahan sing sumadang wonten ing Karang Kadempel. Petruk eneng apa? Mugi dados nek kawuningan sinuwun. Mugi dados nek kawuningan. Bilih dinten semangkene ya bapak niku gerah. Mongko nek didumuk dadane niku jantunge isih enten isih dagduk-dagduk ning pun mboten purun omong mripate ming menteleng ngemu banyu sajak nangis. Nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Kula sedih. Kula matur sanipun sinuwun Prabu Puntadewa mugi andadosna ing kawuningan. Langsung wae terus. Langsung piye? Sawanipun kula kalih Petruk nyuwun sumbangan. Ngagem mresake bapak. Niku bapak kudu cek darah. Ya, Tru? Oh, apa? Heeh. Kowe wingi ra melu mresake kok. Sing mresake aku wingi tak becake. Terus dokter ngendika apa? Bapak kudu cek darah. Oh. Cuci otak. Waduh. Cuci ginjal. Sing terakhir bapak kudu cek son. Iya, kowe iki kok bapakne arep pamit mati kok seneng. Weh, entuk warisan lho awake dhewe. Warisan kok diame-ame. Warisan ki aja sok diame-ame. Bocah ki nek ngame-ame warisan iki bocah sing ora gelem tumandang karya, bocah sing ora iso berusaha. Oh, marem-mareme iki nek yasa dhewe, gawe dhewe utawa tuku dhewe, marem-mareme. Ora kok ming ame-ame warisane wong tuwa. Ora. Nek bapak mati piye ayo? Ayo mendem. Oh, lah iya. Nek terus nasibmu piye? Biasa iki aku. Aku ora tau gagas piye-piye kok. Ha sing jeneng wong urip ning alam donya iki rak mung ngenteni to, Tru. Antri. Tak kira Semar ya wis wancine. Awak dhewe wis ora perlu nangis. Wong Semar iki ya wis kerekoso uripe. Wis ketuan. Ambegane semengkis-mengkis. Bendina pil wae. Nganti pil kabeh barang dombe. Mung mergo ben sehat. Apa ngono kuwi ora ngrusak raga? Ngono. Nek wis pancen bapak iki dipestheke lara iki engko terus sirna margalayu utawa gugur. Awak dhewe iki ora usah perlu sedih. Justru kowe karo aku ki sing neruske amal ibadahe bapak. Mula ana sesanti sing nyebutke anak-anakku nek amalku pedhot
kowe sing wajib nyambung. Ngono kuwi. Bapak dadi pamomong, kowe karo aku ya kudu dadi neruske dadi pamomong. Bapak dadi guru, kowe karo aku ya kudu neruske dadi guru. Bapak iki dadi seniman, kowe karo aku ya kudu neruske dadi seniman. Aja nganti pedhot amale bapak. Ngono ora kok ditangisi. Bapak ki nek saya tuwa saya ngrekoso. Sesuk kowe dadak nukoke kursi roda. Ayo. Modar saiki mongko larang. Didol ndasmu iki, Pak. Nek tak tendang piye? Hah? Karo kakane kok ndas-ndas ki. Ha kowe kandhane ngayal senengane ora. Mboyo santai. Nek pancen dipestheke saiki matur Ndara Puntadewa, nek Ndara Puntadewa kersa rawuh, dinteni nang Karang Kadempel sinambi nunggu bapak. Ngono. Lese jam pira? Mula nek kok bapak ki isih iso nganu, apa isih iso bergerak, kowe golek mangsi, jempole bapak dikai mangsi terus engko awak dhewe sing nulis surat dhewe. Petruk bagiane semene, garing bagiane semene, bagome terus dicap nggo jempole Semar. Cuk, wis sah milik kita. Kita foya-foya. Anak apa ya? Anake Semar. Masamu anake sapa? Ha iya ning ya kowe kok bangeten ora. Rasa ditangisi, wis men ra apa-apa. Ora mung Semar kok. Kowe iso ya ngono to. Kowe iso nek tuwa saya ya lara. Anakmu ya do nangisi kowe. Aku ya ngono. Aku saya tua ya lara. Lho, dalane wong dipundhut karo sing gawe urip ki dhewe-dhewe. Lho, Semar diparingi lara. Terus engko malaikat tekan njabut Semar. Oh wis awak dhewe ora iso nggodheli, bakar ngulyak malaikat. Ha. Mbok nganggo pikiran terus nek omong. Sik gong aku tak matur sinuwun Puntadewa iki kersane piye? Kersa rawuh ning Karang Kadempel apa ora? Petro dalem upama Pandhawa sowan ning Karang Kadempel, Pandhawa ora ganep. Kok iso? Iya Petro, krana Sedewa dina iki murca. Lho. Ndara Sedewa murca? Iya Petro. Murcane sebab apa? Mergi menapa? Murcane Sedewa merga nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada nggone bakal ndak caosake marang Koko Prabu Ndarawati. Lho, mangkene Sinum Prabu Ndarawati mboten lenggah teng mriki kok. Nembe wae jengkar nggawa pustaka Jamus Kelima Sada. Mula yen Pandhawa sowan gotang loro ora bisa mbaya pustaka Jamus Kelima Sada lan Sedewa ya ora ana. Waduh, Gong. Mati tenan Semar. Ya wis ayo mulih tuku peti sisan. Kowe kok bingung ta ngapa ta? Gawe santai lho. Gawe santai lho. Waduh gayane kok logatmu iki lho. Lho ya apa sih? Nyapa terus nyapa. Nyapa kampleng modar ora. Kok iso diastos Sinuwun Ndarawati? Ya merga Ndarawati ketaman pegebluk. Terus critane pripun? Pustaka Jamus Kelima Sada arep tak paringake marang Koko Prabu Ndarawati Werkudara sarujuk Janaka sarujuk nekula ya mathuk nanging Sedewa ingkang darbi atur Sedewa dhewe ingkang ora sarujuk marang karsaku nggone nyaosake pustaka Jamus Kelima Sada. Terus dadi dukane pepundhenmu bendaramu Jodipati Ndara Werkudara. Iya. Terus Sedewa didukani ndaramu Werkudara apa dene ndaramu Mandura Koko Prabu Baladewa ora kuat ngampet murkaning ati ndaramu Jodipati wekasan kawiyos pengendikane Sedewa ditundung minggat dening ndaramu Werkudara Petro Jaja muntap lirik netap duka yayasinipe Netra kocak ngundarandir Hitup nyomangolon saka wadananira mbranang Ngapa Truk? Menengok salin perkara iki Lah kok dadi kaya ngono kelakuane Ngendelke le gagah ngendelke le rasa ngendelke sentosa. Ha kok mentala karo dulure dhewe. Ingkang mesine
Ndara Sedewa iki dadi jangkeping Pandhawa sowan ning Karang Kadempel. Ning kok mergo saka nuruti karo mubal babaling nepsu. Ora gagas kuwi kulawargane, ora gagas kuwi adine. Kok wani nundung karo Ndaraku Sedewa? Betok, kowe iki ngopo? Sik, sirah sampean ngaling-alingi kok. Lho, kowe iki nesu sapa? Ndara Werkudara. Kok mandeng aku? Nuwun sewu, mestakane ngaling-alingi. Rada medun. Wah, edan. Nah, ngono. Oh, keduwuren. Sok dikepras gundulmu atos. Petruk ngopo? Sampeyan ora rumangsa salah. Sampeyan ora rumangsa kleru, ya. Aku klerune nggo napa? Luputku nggo nendi? Sampeyan nundung Ndara Sedewa. Dasarmu apa sampeyan nundung Ndara Sedewa? Mergo Sedewa ora manut karo aku. Apa kabeh kulawarga kudu manut karo sampeyan? Apa sampeyan ki rumangsa bener dhewe, ya? Eling, Mas. Bener menika werna telu. Benere dhewe, bener bebrayan, benere sing gawe jagat. Benere dhewe niku tumrap sampeyan bener, tumrap wong liya ora bener. Benere bebrayan niku saiki iya, sesuk ora. Saiki ora, sesuk iya. Niku owah gingsir. Bener sejati niku bener sing gawe urip. Mula aja sok benerke awake dhewe. Ning ngetungen bener ora tumrap wong liya. Ndara Sedewa niku adimu, tur niku beda ibu karo sampeyan. Wajibe nek beda ibu karo sampeyan, sampeyan niku ngayomi karo adimu ku alon, tresnanara ngungkuli adimu dhewe. Kok njur semenang-menang. Sedewa, minggat, ngoten ta, Pak? Wah, ora wae-wae. Iki kula mesut tenan iki. Kelengkapaning kok kata-katamu kok meneng wae iki. Kompliting Pandhawa niku dumunung tanggung jawabe ana Petruk, ana Bagong, ana Gareng, ana Semar. Nek Pandhawa gotang niku sing diseneni karo dewa niku Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Mergo ora iso ngreksa marang para Pandhawa. Monggo niki dibutuhke karo bapak. Pandhawa niku dibutuhke karo bapak supaya rawuh teng Karang Kadempel. Sampeyan undung Ndara Sedewa, mula nganti Pandhawa ming jangkep papat. Nek Pandhawa ora komplit, ora kelakon sowan teng Karang Kadempel. Bapak sedo, tegese sing dadi jalaran sedane bapak sampeyan. Wah, kurang ngerti apa-apa. Lho, mbok dipersake mripate. Rek. Ora ngerti apa-apa piye? Nuwun sewu lho, sing dadi jalaran sampeyan. Ah, ora ngerti kenthang iki puling lelakone bapakmu. Bapakku lara. Isane mari Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada. Ndara Sedewa ora ana, pustaka Jamus Lima Sada ilang. Digawa Ratu Ndarawati. Tegese bapak pancen disengkake patine karo para Pandhawa. Niki kula ora trima. Ya, Gong. Ini gini. Iki pancen ketoke wis sengaja, Tru. Heeh. Iki pancen wis sengaja to gawe cintrakane Bapak Semar. Ndara Sedewa ditundung karo Ndara Werkudara, Prabu Puntadewa maringke pustaka Jamus Lima Sada karo Prabu Kresna. Ada? Iya. Karepe piye iki? Ki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki. Ya aja nguyuh sanggon-gon ora. Tielot apa? Tielot. Toilet. Tielot ora. Ngarani kleru kok ora. Heeh. Niki pancen wis disengaja, jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki, aku ora trima. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate arep gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Tru, tanganmu ngene, Tru. Ya. Tak nggo mik. Oh ya. Ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok muni. Mula kang sawe aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowan ning Karang Kadempel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Gagong. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Mula wektu dina iki Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku ngapa? As kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Ndarawati kenaman apa goblok apa ora? Lho aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikanthi ya Prabu Ndarawati. Kon dadi saksi. Saksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan. Melanggar pasal 521.
Pasal pira, Gong? 521. Apa kuwi? Dedak. Makan pitik. Iki kepiye? Ora kepiye-kepiye. Iki kanane kaya ngene iki nang nganti Pandhawa ora tekan Karang Kadempel tak etungi. Pira to? Pirang direke foto pirang dina? Manut sedina rong dina. Niki kula wangsul. Kula bali. Ning nek nganti tak etungi mengke suruping Sang Hyang Surya manjing wonten ing njodhok sisih kilen munculing candhe ayu. Wonten ing antare iso ketingal kuning gemrining kaya kencana sinangling. Nek nganti Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel terus terang terus Philip kula pokoke wangsul teng Karang Kadempel matur karo bapak. Liwat ngendi kok apike? Hah? Liwat ngendi? Terus kono belok kiri lurus wae. Kaya kertonyono. Cakepane ngene iki, lurus kono belok kiri menggo wae ora. Ayo saiki nek ngono bali matur karo bapak. Andake bapak Pandhawa rojah receh ora komplit mergo do gegeki benere dhewe, Pak. Rumangsa miris manahipun ing Rayeng Amarta. Karna Petruk kaliyan Bagong anggenipun matur dhateng Kyai Semar. Pangraos kula kados pepes bayu kang tapis mboten gadahi kekiyatan. Menawi ngantos Kakang Semar wuning lampan ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta tuwin lampan ingkang sinandhang dening para Pandhawa. Monggo kula apal dhateng watakipun Petruk kaliyan Bagong ajrih kula. Menawi ngantos dipun damel-damel anggenipun matur sedaya kalepatan menika dipun biyukaken dhateng Pandhawa tartemtu Kakang Semar Murina dhateng Pandhawa Kaka Prabu. Lah kok dadi kaya ngene kahanane Werkudara. Wah, aku dhewe ya ora ngerti. Lah kuwi senengane nek nesu adimu terus tok tundung lunga. Lah nek kahanane kaya niki piye? Monggo Kakang Semar mbutuhake Pandhawa 5 cacahe rawuh ana ing Karang Kadempel. Sinambimu di pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Yen perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi iso dijagake, merga Kyai Kresna wis paring dawuh, yen to wis padhang lelakon kang tumanduk nang Praja Ndarawati, pusaka bakal kakundurake. Ning yen Sedewa iki wis kadung minggat. Wis kebacut lunga. Monggo wong lunga kuwi ora dingerteni menyang endi papan pernahe. Ling goleki piye? Sasah goleki. Lho. Nek ora usah digoleki iki mengko ora kelakon sowang ning Karang Kadempel. Nek nganti Kakang Semar banget gone lara, gedene nganti Kakang Semar kuwi sedo. Sapa sing kapitunan? Pandhawa kelangan pamomong. Wah, ladalah suduk gunting tatu loro. Wah, aku ya ora ngerti nek Petruk arep sowan. Aku ya ora ngerti kabar nek Semar lara. Wah, blojo dibiyuke ning aku. Kaluputane kabeh keluputan, Pandhawa kabeh keluputan. Barep ya keluputan. Aku ya salah, Janaka ya kleru, Negula ya kleru. Yen ngono bener dhewe Sedewa. Wah, mbuh ra caturan. Wah, lah kok dadi kaya ngene? Saiki piye Werkudara? Yen miturut aku ngene wae. Sinambi ngenteni suwane Sedewa sartane pustaka Jamus Lima Sada. Petruk karo Bagong dioyak. Sing ngoyak Petruk Bagong sapa? Kowe. Lho kok aku ngopo? Kowe sing luput kok aku? Aku karo kowe Bagong dikon karo Petruk dikon sumene sawetara ning Praja Ngamarta. Sinambi ngenteni ya kuwi Sedewa karo pustaka Jamus Lima Sada. Yen wis jangkep, yen wis komplit, tumuli mengko sowan ning Karang Kadempel. Kuwi dalan sing apik. Yen Petruk karo Bagong ora gelem dipaksa. Apa lama ing atase Baladewa kok gelut karo batur-batur? Kowe kuwi aku ya ora sudi. Lho lanjur sapa? Mengko anak-anakku sing bakal tak dawuhi. Aja kuwatir. Mengko Antarja Gatotkaca, Antasena sing bakal tak dawuhi nyandhet lakune Petruk, nyandhet lakune Bagong. Sinambi ngenteni Sedewa apa dene pustaka Jamus Lima Sada. Werkudara, penemu ingkang mengkono mau tak kira luwih prayoga. Tegese supaya kabeh mlaku kanthi becik ning aku njaluk ya Dimas
nggonmu dawuh kelawan anak-anakmu aja nganti nyikara kelawan Petruk lan Bagong. Ora bakal aku dawuh anak-anakku nyikara kelawan Petruk karo Bagong. Sing becik-becik wae itu manjane laku. Iya Dimas Werkudara. Nah itu lho mekaten Yayi. Sampun wonten margi ingkang sae. Tumrun sakmangke kelilanana ingkang loko madal pasilan. Babar pisan sampun paripurna. Madyan pepanggihan Datulaya Kaka Prabu ingkang Rayinedya kundur ngedaton Arjuna wonten maring adawu. Budhana kang padha seba ingsun kundur ngedaton kawula nun marmadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Arjuna. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna ganti ning pananggilan. Salut-salut kundur ngedaton jelok saking dampar ketenaken ampit gambaran gading. Kadhiraken sangganing para mbanceti manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ubayane. Dong dawuh sinuwun. Lunga. Mandekata lawan Bindi Poksur tambur. Oh hehe. Bareng wambabarana ingkang sejati ingkang abdi pun Pati Prakuta kula nuwun. Ana apa Pakde? Bapak Rama Kyai eneng apa? Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena ana dawuh apa Pakde? Prakuta wonten dawuh lho. Prakuta wonten dawuh. Kuwi janjane iso njung derajate Baladewa apa ora? Lho, kok malah kula dipun dukani mriya menapa? Kudune kowe iki ngerti, iki eneng endi? Wonten alun-alun. Wis ngerti? Ning alun-alune sapa iki? Ih, sinuwun Prabu Ngamarta, Praja Ngamarta. Kowe karo aku saka ndi? Iye saking negari Mandura. Lah, kudune kowe kuwi ngerti. Kudune kowe kuwi tanggap yen kowe ning negara liya, kowe kudu njunjung marang derajating Baladewa. Aku ana negara Amarta kuwi daya. Inggih. Kudune kowe ngerti tata krama unggah-ungguh ora sak apinake dhewe. Oh, nggih. Ngestakaken dawuh. Disuda ling guyu. Oh, nggih, ngestakaken dawuh. Wong guyu kok kon nyuda. Ayo bener iso guyu niku lagi wong mati.
Ciri wanci sane ilang nek pun tekaning pati. Ning saora-orane dilongi nggih. Mengke kula timbangi. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten dawuh. Antasena napa Pakde? Iki mau ana ing negara Ngamarta, awakmu ing Mandura nderekake marang Yai Prabu Ndarawati. Ngerti yo? Yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Tumuli Yai Prabu Ndarawati maneka marang ngersaning dewa, entuk sasmitaning dewa. Yen to Ndarawati bisa maluya nirmala temah jati, yen to tinumbalan pustaka Jamus Klimasada. Wis kelakon matur ngesaning Kyai Prabu Darmaji lan peranganing Pandhawa padha wejangkep nyarujuki yen to pustaka Jamus Klimasada diboyong marang negara Ndarawati. Nanging dumadakan iki mau ana babak anglayoni jujul lan usuli. Sedewa pamanmu ing Bumiratawu ingkang sajake ora cocok sarta ora mathuk yen to pusaka diboyong marang Kyai Prabu Kresna. Nganti gawe geger negara Ngamarta merga dukane wong atuhamu ing Jodipati wekasan ora iso dipenggak meneh. Nganti wong atuhamu Werkudara mentala nundung kalawan pamanmu ing Bumiratawu. Ya kuwi Sedewa. Wektu dina iki pamanmu Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lajeng menapa anggenipun Paduka Prabu ndhawuhaken sanggaring para putra kinen Bupati wonten pundi lenggahipun paman Sedewa. Dudu perkara kuwi. Saklunganing pamanmu Sedewa pustaka Jamus Klimasada diparingake marang Yai Prabu Kresna. Tumuli Yai Prabu Ndarawati jengkar saka negara Ngamarta. Babak anglayoni jujul lan usuli. Sowane Petruk karo Bagong tawang-tawang tangis. Tumuli nalika semana Petruk karo Bagong prasaja yen to Semar nandhang lara. Mongko wis madal saliring usada. Tumuli nalika semana Petruk matur Semar bisa maluya ning Nirmala Temah Jati jadil mamulya. Yen to Pandhawa 5 cacahe rawuh ana ing Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Nalika semana Petruk kaget, lha kok dadi Pandhawa mingkari papat ora ana sawaning Raden Sedewa. Yai Prabu Darmaji prasaja yen to adhiku Sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi Werkudara. Walah dalah Petruk nesu. Bagong muring ana negara Ngamarta. Nguman-uman karo wong atuhamu ya kuwi Werkudara. Mula kang saka kuwi Petruk karo Bagong dina iki bali ning Karang Kadempel. Aja nganti wadul marang wong tuane. Dandang dikandhake kontul, kontul kandhake dandang. Iki mamu wakmu Mandra wis arembug karo si Werkudara supaya anak-anak nyandhet lakune Petruk lan Bagong. Ning aja mbok pulasara, aja kok gawe lara. Sing baku aja nganti tekan Karang Kadempel. Paringi Purbawasesa. Piye caramu supaya Petruk aja bali nang Karang Kadempel ndak wadul karo gerangane ya kuwi Semar Badranaya. Iki Antasena ngapa iki? Instruksi. Kusike sadurunge aku menyang, sadurunge aku ngoyak karo Petruk, aku tak matur karo bapak. Antasena arep matur apa? Apa bener ngendikane Siwa Mandura nek Pandhawa saiki mingkari papat? Yo. Sing lunga pamanmu Sedewa. Sebabe pamanmu wani karo aku. Wanine perkara apa? Wah, bocah mendem arep apa? Aku takon. Adile wong takon ki diwangsuli. Aja duneki wong mendem. Aku takon karo bapak sebabe paman Sedewa tok tundung lunga. Pamanmu ora sarujuk pustaka Jamus Klimasada diboyong ning Ndarawati. Paman ora mathuk ora sarujuk, terus bapak nesu. Yo. Dasare paman ora sarujuk ora mathuk, ora iki Antasena apa? Sik, sampean meneng sik. Iki rembug aku karo bapak. Ora janjane kowe iki arep ngopo? Lho, aku nlesih perkara iki ora ming nyarujuki dawuhing wong tuwa, ning kabeh dawuh wong tuwa ki tak timbang, tak saring. Ngono, ora dumeh wong tuwa sing dawuh aku menyang, wong tuwa sing dawuh aku menyang. Ning dithing-thingi sik, dawuhing wong tuwa kuwi apik apa ora? Lho, nyatane apik iki tak tumrap sampeyan. Aku tak nlesih karo bapak. Sampeyan meneng sik. Kapok kowe. Mau nyenengi aku saiki seneni Raden Antasena. Dengkulmu mlocot. Oh, krungu. Krungu wae mburiku sound system. Mergo pamanmu wani karo aku. Perkarane wani.
pamanmu nggondheli pustaka Jamus Lima Soto. Pustaka diparingke Siwa Ndarawati. Yo, kowe ngerti. Awakmu Ndarawati iki gedhe labuh labete tumrap negara Ngamarta yen nganti mung nyilih pustaka Jamus Lima Soto. Kok ora diparingi ngampil karo mbarep kakangku Pandhawa Isin, Pandhawa Wirang. Pusaka arenggo ngopo? Dienggo tumbal. Mula Sedewa ora entuk merga ditu tumbal kuwi mung dipendhem ora bakal bali ning negara Ngamarta. Lan Sedewa duwe penemu yen pusaka kuwi dudu ming kagungane Pandhawa, ning kuwi duwe ing kawula sak negara Ngamarta. Ngamarta yen koncakan pustaka Jamus Lima Soto, kawulane bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula Sedewa nggondheli nggone bakal mbarep kakangku maringi pustaka Jamus Lima Soto. Terus bapak nesu, yo. Tantrimane bapak merga rumangsa diwanani karo Wadi, adimu tok tundung lunga. Wah, iya. Ning perkara Sedewa ora sah mbok gagas. Terus Sedewa mengko bakal bali dhewe. Sik, mak cilik kae nek kagolatine ora bakal kondur. Aku ngerti watake mak cilik Bumira Tawu. Mak cilik Sedewa kuwi nuwun sewu. Arep ragil ning bapak kudu ngakoni, bapak kalah pinter karo mak cilik Sedewa. Bapak kalah lantip panggraitane. Mula mak cilik kembar, mak cilik Nekula Sedewa ora tau pisah karo Wa Prabu Puntadewa. Merga mak cilik Sedewa ki tansah menehi penemu karo Wa Prabu Puntadewa. Dadi nek bapak nganggep mak cilik Sedewa ki wong bodho, bapak nganggep ki mak cilik Sedewa ki wong wani, kuwi salah. Kae mesti ngerti lelakon sing bakal kelakon. Wah. Sakaremu yen kuwi duwe penemu kaya ngono. Nek wis kebacut tak tundung. Lah saiki ngene. Nek nganti tok tundung terus kabeh do ngerti, kawula ngerti, Punggawa ngerti, Nayaka ngerti. Pandhawa saiki mung kari papat merga sing ragil minggat utawa tindak utawa lunga. Tanggung jawabmu piye? Ularak tenan. Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge. Wah, cah edan. Terus karmu piye? Terus bapak dawuh anak-anak kon nyandet lakune Petruk karo Bagong. Yo. Terus sampeyan ora mikir majelis Dewa. Wah. Bali karemu ora karemu. Nek sampeyan duwe semboyan kaya ngono, aku ora bakal nyandak utawa nyekel Petruk karo Bagong ning njaluk pamit Pakde. Si wewerku dor aku njaluk pamit, bapa ora gelem goleki majelis Dewa, aku sing goleki, ora pati-pati bali. Aku ning negara Ngamarta nek urung ketemu karo mak cilik. Dadi kaya ngene kanane iki piye? Wis ben. Wah, dasare aku ora seneng di anak Antasena. Siji wani karo wong tuwa. Angka loro nek tak kongkon susuke dipek. Ku merkara susuk dipeke kok. Wah, loro ati boyo nembung. Pak, iki tak pek. Pak, iki tak pek ngono kok meh waton disak. Edan mula terus yasa apa-apa. Wah, lah iki terus piye? Ora usah nganggo Antasena. Gatot wonten timbalan, Antarja wonten timbalan. Mangkato golek ana Petruk karo Bagong. Kendi ngene ketemu. Jaken supaya ning negara Ngamarta luwih dhisik aja susu bali. Nanging yen to berguguk utawa waton sak karepmu ning aja mbok piloro. Nun iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Nun iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Rama Kyai. Tak goleki elek. Lho. Goleki aku ngopo? Sampeyan arep endi? Aku arep lunga. Lunga mergane ditundung bapakmu. Aku wis ora kanggo ning negara Ngamarta. Wis gunane apa aku ning Ngamarta wong nyatane wis ora dienggo. Lah nek aku deku-deku ning negara Ngamarta ora padha karo aku mirang-mirangke karo awakku dhewe. Ora dienggo kok isih klesotan ning Ngamarta ki. Aku ki wong duwe rega tumraping awakku lho. Ya. Ki mau nek sampean ngerti mesti sampean marem. Lho, maremku apa? Bapak tak unek-unekke. Tak unek-unekke perkara nundung sampean. Kok sik to? Kakang Mas Werkudara kuwi bapakmu, nek kowe ngewangi karo aku, nek nganti kowe dikatutke salah, kowe ditundung lunga, ora masalah. Ora masalah piye? Ora ana perkarane aku tundung ngono, Bapak. Aku melu lek Sedewa. Melu aku? Heeh. Aku ki ora duwe kasatriyan, aku saiki dadi wong ngelono, tegese aku ora ndek papan. Ora apa-apa, mengko kontrak wong loro. Utawa kot apa?
Kot. Kos kok kot. Heeh. Kos. Ya. Antasena? Nggih. Lelakon iki lelakonku, kowe aja melu-melu. Najan aku ngerti kowe iki tresna karo aku. Nanging perkara iki tak sandange. Lah terus kowe ora usah melu aku. Ora melu Pak Lik, ora. Ning kowe ngrampung ana kana negara Ngamarta gawenan Padang. Gawenan Padang ngendikane Pak Lik sedikersake. Pono kawan Petruk karo Bagong iki lagi anguk-anguk ana ing juranging kasangsaran. Ngerti aku mergo Bapa Werkudara karo Pak Di Baladewa akon kadang-kadangku kok nyandet lakune Petruk karo Bagong. Nah, yen nganti kadangmu pringgondani kakangmu jangkar bumi kingko gendak sikara karo Bagong karo Petruk apa kowe ora mesake? Mongko dheweke dikongkon Semar, Semar lara. Ora kok Lik kok ngerti kabeh. Ngerti wae apa rumasamu aku ora was kitha kaya pakmu Gedhe Ndarawati apa piye? Aku ki ya sok nolak udan barang. Weh lah edan. Wah ya madeg panarul mak apa? Ora usah sembrono. Ya. Ewangono. Ya. Yen perlu wong tuane gawenen isin. Wong tuane sapa? Wong tuamu. Gawe isin piye? Sing ngakon anak-anake kok nyekel Petruk karo Bagong rak bapakmu to? Heeh. Bapakmu ki lagi keblinger. Pancen bener wae nek karo wong sing ditresnani ngono sapa-sapa dikalahke. Kaya to karo tresna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Siwun Ndarawati. Sampeyan barang ditundung lunga karo ponakan barang mentala. Ha to? Iya, engko tak gawene isin. Gawenen isin? Ya, ora usah kuwatir. Aku sing arep gawe isin bapak. Wis ben kapok. Iya. Nek ngono Petruk karo Bagong susulen. Oh iya. Lah Pak Lik, aku tak lunga. Kundur ora. Bali ya aja kuwatir to. Aku bali ning mbuh kapan. Ora suwe-suwe. Ora. Sangurung. Wis. Ora usah ngapusi lho. Tak sili ora apa-apa. Oh, anggepmu sugih kowe apa piye? Aku kuwi satriya Mbumira Tawu mung kalah sugih karo wong ngrandu Gumbala. Ora perkara kuwi, tindakmu rak kesusu mbok menawa ora iso nyaut sangu. Iki aku ana dit 400 gawanen sik engko balekno 950 pengedan kowe ora mung nglintah darat ning kowe iki ula wis ben ora apa-apa wis ora apa-apa nek Pakde ora sangu Pakde ning tak suwun kundur aku mesti bali yo tenan yo Lik iya wase aku ingkang bakal mbabar lelakon iki Antasena ya tak pasrahke Pakde Dewa wis kana susulan Petruk karo Bagong aku tak lunga saka negara Ngamarta Antasena ya hati-hati Lik putus kalah dhisik karo Linmas. Lah dhisik karo Linmas Telaga Adi. Ha iya. Wah cilaka iki Gong. Wah wis. Ndara Antasena. Heeh. Nuwun sewu le mlajar buanter banget kok. Ngoyak kula napa? Aku ngerti kowe tenguk-tenguk ning kene karo Bagong. Terus aku melayu sak banter-bantere. Wigatine nyekel kowe, Ndra. Kowe nang Ngamarta gawe kisruh nyok tampan ana dies pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar ora satok tetah to ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndak kowe sing nemtokke lakon apa piye urung karuan kok ya weh Ndara Antasena nek wis ngono kuwi nyemelangi lho nuwun sampun Den sampean rawuh mriki dinuta Sirun Mandura ora dinuta Kang Rama ora mudar ora ning diutus Prabu Puntadewa kon hukum gantung karo kowe Petruk kono minggatno senengane ngedeg-deg iki ora wedi rewe ayo wedi wong dituku mati ora wedi mula takon sing apik lah terus kersane diutus sinten ora ana sing kongkon mudar kowe
Aku ora ana sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe Pedro. Mergo aku ki Nayaka Ngamarta satriyaning praja. Nyok tampan ana Pedro Gong. Cangkem iki sing apik. Kene iki adu arep ki tratapan ya ora. Aku sing nang mburi wae tratapan kok. Apa meneh kowe? Tru Nun. Kowe tak kandhani, nggih. Kowe disalahke karo bapak, salahke karo Siwa Mandura. Terus doakon karo anak-anake liyane aku. Anake bapak Ndara Garkaca Ndarantarja. Heeh. Dokon nyekel kowe. Mudhar kowe. Karo Bagong. Mudhar kowe. Kula melu to? Melu. Waduh. Wis ngringkel nang sel, Gong. Wis diterimake arep ngopo? Wis ayo, Gek. Nganggo jas, nganggo pecis. Kaya nek kecekel korupsi ya lho, Gong. Kang Raka goleki kula wong loro. Iya. Aku sampean mboten goleki. Aku iki wong iso mikir kok, Tru. Aku iki pikiranku beda karo Kakang Garkaca, Kakang Tarja. Aku iki wong duwe jati diri arep ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ning aku senengane goleki ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon. Tak utak-atik sing bener sing endi, sing salah sing endi. Mula sing bener tak labuhi, sing salah mesti bakal tak sirnake. Top ngonten iku apik. Ngono iki lho, nom-noman Ngamarta iki sing dibutuhke kaya ngoten iki lho. Dasare SDM-e tinggi. Piyayine ora tau macem-macem apa anane, arep ora iso basa, ora iso tata krama, ning jalan pikirane beda karo anak-anak Werkudara liyane. Nggih to? Iya. Terus selanjutnya kowe arep dikon ning negara Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lakon Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe arep dipeksa karo Kakang Garkaca, Kakang Tarja. Waduh. Piye, Gong? Ah ya wis pasrah. Arep piye? Masa dhewe wani Ndara Garkaca Ndarantarja. Ah terus sampean mrene ngopo? Ngabari. Ngabari ngono kuwi tok. Terus lepas tangan. Apa kowe? Dasare ra ditata krama, ra diunggah-ungguh, mung sak kepenake dhewe. Lho, kowe iki bareng arem kok elek-elek. Aku gampang malik apa wong. Oh men aku. Wis sak karepku to. Ha iya ora. Ning kowe tak bilani aja kuwatir. Carane menengo. Wong loro kene. Nggih. Kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke Baladewa gelem ora? Sembrono ora. Tenane. Lho, aku tenanan. Mendo bingung, mendo kapok. Aku pengen ngapokke wong tuwa-tuwa sing tumindake apik kae kok. Petruk tak dadekke Baladewa, Werkudara tak dadekke anu Bagong tak dadekke Werkudara. Diwalik. Oh. Mbok kaya fotokopi. Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih, nderek mawon. Ya. Gelem ya. Purun. Ora kuwatir. Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya Siwa Baladewa, Bagong le ngomong ya kaya Bapak Jodipati. Oke. Gleleng iki, gleleng dengkulmu kuwi. Ngapa kowe meneng wae? Aku ki malah justru mikir. Nek Ndarantasena ngendika kaya ngono Petruk tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga, terus sing asli teka. Sapa iki? Madani aku. Ties. Wah, ana Werkudara sijine hidak cangkemmu cerot. Wah, ya. Ndas gedene semene uteke ming cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasa kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab. Wis saiki do merem. Sedakep. Bagong sedakep. Duh, piye le sedakep? Matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi. Wis ya tak dadekke Baladewa, tak dadekke Werkudara. Engko ora usah omong jeneng
Wis semedi kok omong. Wah iya ning. Iki ora gayeng. Gayeng pripun? Lho iki omonganmu kok isih Petruk. Lho, napa kok wis malih to? Ngilu sik, ngilu sik. Weh. Waduh. Ndara wereku Dara. Ngopo kaya ban gembos? Wereku Dara ini arep omong mesti. Wah. Wah, kurang gede. Pripun? Kurang gede. Kurang gede pripun? Suarane bapak iki gede. Coba. Gedhekke sithik. Engko nang jeblok. Ora. Kok rajeg? Anu pentile bosok. Coba tak cobane yo, Pak. Wah. Onto sendok. Wah, tutuk modar kowe. Anak kula anak onto sendok. Ya. Aku ngaturke bekti katur ya, Pak. Tak gegem. Bahasaku tampanon. Bahasa apa? Bahasa daerah. Siap lho, Gong. Oke. Ziu. Aja lali. Aku gampang lali ya. Lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. Wah, kedhuwuren. Pak D, Baladewa rada mundur. Semantel. Jenanangan. Loh, werku dorong apa? Ngidak sikilku. Iki iso badar iki ora. Wis ya. Ngono wae aku tak ambles bumi engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarjaya tekan kene kandhanono utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Ngono do bingung senenono. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong terus kowe muni, "Kowe ki edan kowe." Petruk Bagong ki abdimu. Aku arep tak cekel ki sing ngakon sapa? Engko nek kono muni, "Kowe ora ngawuh, iki wamu." Wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane. Yo, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke. Suarane, Gong. Oke. Wah, aku ya arep ndelok ketoke kok kaya gayeng iki. Aku tak sok kadohan tak nonton. Yo, Antasena sing ati-ati. Oh. Kondur jangkar ora. Nggih, nggih, pun den ngoten mawon. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu karo. Werkudara. Werkudara. Apa? Werkudara. Apa? Iki kok kaya ora pangling. Iki anakmu Pringgondani. Dasar. Dasar apa? Dasar Baranyata. Darane mumet. Gatot. Piye? Gatot. Iya, anakmu Gatotkaca. Tutupono. Tutuka kok Tutupono? Tutuka. Lho ngaturaken bekti kula Kunjawa, Gatotkaca tak tampa. Pangestune wakmu Mandura tampanono. Kula pendhingga jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula kunjuk. Jah bagus. Gatotkaca. Tak tampa.
Pangestune bapak Tampanono. Sing ajeg. Iya. Negarane gagal. Kaya menapa paduka Kanjeng Prabu mapan wonten ing mriki. Lho, lah kok malah kowe takon karo awakmu Mandura iki piye? Kula wau paring dawuh kula supados nyandhet lampahipun Petruk kalian Bagong. Kose, kowe aja ngawu gawar ngawur. Sing ngakon kowe nyandhet ponokan Petruk Bagong iki sapa? Kanjeng Prabu Mandura. Lho, kowe iki edan piye? Kowe iki lagi ketemu karo aku pisan iki kok ketemu. Lah kok dadi kowe apa jeneng kowe? Lah kok dadi aku akon karo kowe kok nyandhet Petruk karo Bagong iki nalare piye coba ta? Kula wau paring dawuh pilih Petruk kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa. Nanging Pandhawa kantun papat. Lho, edan, menjadi papat. Nggih, monggo wonge 5. Nggih. Lah kok menjadi papat? Paman Sedewa Kesah ajrih menawi Kanjeng Rama mangke Petruk Bagong wadul kalian Kyai Semar tumunten kula dipun dawuh supados ngoyak Petruk kalian Bagong supados sak mangke kula nyandhet lampahipun Petruk karo kalian Bagong. Edian iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Aku ora nrimake lakon iki. Aku ora rumangsa dawuh karo kowe. Kadot. Wonten dawuh Rama Kyai, kowe aja ngawur. Aku ora dawuh apa-apa karo kowe. Yen kowe ngarani wong tuwa dawuh sing ora-ora. Kowe ngerti dhewe yen to Petruk karo Bagong kuwi. Kuwi abdiku. Kuwi ponokawanku. Kuwi katresnanku. Werkudara iso kaya ngene iki merga pamungudange Petruk karo Bagong. Aku kongkonan karo Petruk karo Bagong. Supaya nyekel ora ketemu nalar, ora ketemu ngakal. Wah, ora minggat aida kowe. Sing ajeg suarane. Angel. Mbok kowe dadi Werkudara. Suaraku ini udah terlalu rendah. Aku nek nyuara gedhe iki kowe ora mampu karo kepentut-pentut lha aku. Aku wah ngono dus. Mulane kok aku kok iku mambu apa to kok muleng wae. Aja gedhe cilik, hah? Aja gedhe cilik. Lah kuwi alami ya. Gedhe cilik iki wis alami. Aku nek nyuara ya sok gedhe sok cilik. Padha karo ngono gedhe sok cilik. Ora edan, niku Ndara Antarja tekan kene meneh. Karo nglontrok sembah pangabekti. Wah Mandura, ya Antarja tak tampa. Pangestuku Tampanono. Lho menika jimat paripin daerah ning Kasantosan. Rama Kyai kula ngaturaken bekti. Rama Kyai. Yo. Antarja tak tampa. Pangestune bapakmu Tampanono. Lho menika jimat paripin daerah ning Kasantosan. Ki menapa paduka lenggah wonten mriki? Kosek kowe arep ndi? Madosi Petruk kalian Bagong. Lho kok padha karo karepe Gatotkaca? Menapa kadang kula Yai Pringgotani sampun dumugi mriki. Wis. Lan wis matur karo awakmu Mandura. Yen to bakal nyekel karo Petruk karo Bagong. Monggo aku ket mau nang kene ora weruh gribete Petruk karo Bagong. Turta jarene sing kongkonan Baladewa. Monggo Baladewa ora rumangsa kongkonan. Bapakmu ya ora kongkonan. Ya to? Ngono to? Iya. Aduh. Iya, aku ora kongkonan, wis kapok kongkonan Gatotkaca. Kongkonan kon tuku kerokan jenggot. Ditukoke garu. Gundule atos. Iya, sadar aku. Ora sembrono. Iya yo. Apa kowe yo padha karo karepe Gatotkaca? Nggih, mengkaten. Dian. Iki mesti eneng wong sing madha rupa karo awakmu Mandura karo bapakmu Yadipati. Nyatane aku ora dawuh apa-apa Antarja. Weh, lah dalah kok kaya ngene lakon. Wis lunga kok. Wis.
Wis lunga wis wah. Aku iki lek ngomong karo merem. Oh. Nek mataku melek suaraku cilik. Oh. Nek mataku merem suaraku gede. Mau gede kedep ya iso. Wah. Asane ku wis dinteni kene iki awak dhewe lek arep badar sok kapan? Wis ora pokoke ora ngerti. Gus, Darantasena. Piye apik saka ndron bumi aku ndelokke liwat leng jangkrik. Saweruh aku senenge. Mboten iki lajeng badar sok kapan? Dinteni sik. Engko nek wong loro kae Baladewa sing tenan karo Werkudara sing tenan tekan kene, ah kowe lagi badar. Wogah, moh. Wah, iki ngrekoso iki. Lho ngrekoso piye? Engko nek Baladewa tekan kene tenan, lah iki menungsane sing padha rupa karo Baladewa. Gretel nenggala. Piye? Kok nek nganti tekan kene Werkudara. Wah, iki menungsane sing madha rupa Werkudara. Suduk kuku sapa nyono? Pancanaka. Pancanaka. Piye, ora cilaka? Wong biasane dagelane pon kacamata kok sampa nyono. Ya ganti ra kena. Ming sak katane dienggo kembang-kembang. Dadi ora usah wedi, saiki semikir sik. Engko nek kira-kira kono do nesu goleki pethuke. Nek aku diajar, kowe iki ra krasa lara mergo saka daya kekuatanku. Ondorira. Piye? Aku ra ndek kuku. Tak goleki gedang. Ya. Engko diagem. Iya. Nek nggo nyuduk ora apa-apa mlenyek malah gayeng. Sing disuduk pas nggon dodone bapak. Penyuk ngono terus diratake. Wah. Membahagiakan. Dorene sik. Ayo, Gong. Wah, sandwich. Wong niku malah bingung wae. Bingung piye? Menapa Kanjeng Prabu kula wau pinanggih kalian kula? Ketemu piye? Kula pinanggih kalian Prabu Mandura. Ketemu karo aku piye? Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Prabu Mandura. Prabu paring dawuh mboten dawuh supados kula nyepeng Petruk kalian Bagong. Kose-kose. Iki aku kait mau ki nang kene. Aku mung pengen weruh yen to kowe iso mripih karo Petruk karo Bagong. Lah kok malah kowe bali-bali ndakwa karo awakmu Mandura sing ora-ora. Malah mboten paduka piyambak Rama Kyai ugi mekaten lenggah wonten ing mriku. Kosek Werkudara iki piye to iki? Wah, Gatot omong sing cetha. Inggih. Ngatur kemawon. Bloko suta kemawon. Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Siwa Mandura kalian Rama Kyai lenggah wonten ing mriku paring dawuh mboten dawuh menapa-napa kalian kula. Langkung-langkung mboten dawuh nyepeng kalian Petruk kalian Bagong. Pik. Lho. Lah apa ana manungsa sing padha rupa karo Baladewa? Sanjae kula blas lanat kuku karpete. Werkudara aja meneng wae. Lidah jane wong daplok menungsa ora tatanan wani madha rupa Ranata Mantura Prabu Baladewa. Wah, ayo kowe aja mati tanpa aran. Iya jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Nggara kadangipun Kakang Werkudara. Jlamprong kakangku apa? Lho kok jlamprong? Aduh. Baladewa. Kakangku apa? Iki kono. Iki ana Baladewa karo Werkudara. Wah, setan. Idak dasmu. Baladewa, kakangku. Piye? Aku tak golek rokok sik. Wis ora, ning kene wae, Kecut cangkemku. Setan karepe dhewe Werkudara. Apa?
Lagi kon menungso. Nggo arepe dhewe aja ngawuh gawar ngawur. Iki Natamandura Prabu Baladewa. Wah, kowe sing memba rupa. Kowe sing memba rupa. Wah, ngaku kowe sapa? Aku Bagong anu apa? Wah. Aku Werkudara. Wah, setan. Banjal maning. Batur-batur suarane ora pangling. Wah, kuku karepe greten karo modar dening aku, Pak. Wah! Apure kaya ngene. Wah, Bagong. Nggih. Wah, ngopo dadi Werkudara? Mboten ngerti. Wah, ora ngaku. Ngaku. Sopo sing gawe? Putrane. Anakku sapa? Antasena. Wah, setan. Ayo bali kaya wingi uni. Lah bali piye? Wong dandan ora ngerti kok. Wah. Antasena. Antasena. Kowe nendi le? Aja mirang-mirangke bapakmu. Ngopo? Ndasmu. Anak mirang-mirangke wong tuwa, sapa sing dandani Bagong? Aku arep ngopo? Wani karo wani, bapak kleru kok. Nek bapak ora kleru, aku wedi karo bapak. Ning bapak kleru. Ngunggung awake dhewe rumangsa bener. Mak cilik mbok tundung. Pustaka Jamus Liposada mbok wenehke Siwa Ndarawati. Ya nek Siwa Ndarawati iki Siwa Ndarawati sing tenan. Nek palsu, nek minggu alasan nyolong Pustaka Jamus Liposada, sapa sing kelangan? Kelangan pusaka, kelangan mak cilik Sedewa. Remuk Pandhawa, Pak. Mergo sampean ora iso mikir sing jero. Ayo nglelengi ra jamak-jamak. Dadi Werkudara pisane sapa-sapa ditendang. Antasena. Apa, Pak? Kowe Bagong. Ah iya. Begini kowe cemburu. Aku dudang Bagong muni apa Pak kok kowe serik atimu. Aku Werkudara sing tenan. Wis ngerti. Mula aja sok gawe lara atine wong liya. Maksud tok tunduk ya lara atine wajake ora. Antasena. Dalem, Pak. Piye kabare ibumu Rangayu? Ya apik. Wah, aku kangen. Wasu. Kowe senengane ora bebeda to, Gong ora. Kangen ya. Ya engko tak temokke karo ibu. Nan, ora. Tenan ora mempeng bae. Oh iki Pak. Dadeke kaya wingi ngene. Bareke aku wegah ning kene tenguk karo padha-padha Werkudara. Presani karo para kawula isin. Yo kene, Bapak melu aku. Nendi? Ganti.
Wah, mbok rasa. Oh, rasa tekan esuk arep ngono kuwi malah entek ki ora. Wis malik ya. Tiwas mempeng. Jan nyenengke tenan. Wis, saiki Bapak piye? Wah, yo. Ya piye? Wis kebacut, Pak. Sego wis dadi jenang ora pulih dadi jenang. Mula wektu dina iki rampunge perkara iki kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Aja grusah-grusu. Hae Baladewa wakmu Mandura gelut. Pakde. Sabar, Pakde, sabar. Wah, kuku karepe dhewe manus paling jajaran. Sungertaning bawana, Strayoli binatang September, Oktober, November, Januari, Februari, Maret. Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus. Baladewa suka hitung-hitung tanggalan. Antasena apa iki? Sabar, Pakde, sabar. Aja duka, aja nesu. Iki Baladewa sing gawe aku. Lah, rak tenan to menungso ra tatanan. Kowe bayi gawe pirane wong tuwa. Kok sik to ora usah nesu. Oh, nganti ana sing jengkel. Kowe arep ditapuk, tak terkirono kok ditapuk tenan lho kowe. Oh, aja. Agine ra wani ora. Ah, kanjani ngayal. Tapuk sisan lho. Tapuk kaya lemut. Minggir. Tak topae. Tapuk kok ditopak. Walik omong. Ora iso apa kuwi? Iki gaweanku. Lho, gaweanmu piye? Iki Petro. Lah, ra tenan to. Wah, mulane suarane padha karo aku. Ah padha wae. Ora padha piye? Strayoli binatang Januari, Februari, Maret, April, Mei. Yo ganti yo, Truk. Waduh. Mbok tak ngenten mawon. Ora iki ngono, kowe kudu ganti. Weh lah. Aku aja ganti Antasena. Aku arep negara Mandura, ketemu karo wakmu Erawati. Wah, edan. Alah. Wis suwe. Nek tak pisah ngene iki cilaka. Iki ana sunan ora. Arep marani karo wakmu Erawati. Ora. Kowe tok usunane ora. Yo ganti. Wah, jan kowe kula dadi napa meneh? Dadi Ndarabimanyu. Rasah. Lelinggo kuwale, Ndara. Wah, kowe disiki kok. Lho, iki sing nang mburiku sapa iki? Bagong Edian. Kuwi ngopo kowe? Sing nang mburiku kudune Werkudara. Kowe. Pindah. Mesok ketapuk terus. Ento-entoane ya kudu ngono kuwi ora. Sing apik Werkudara. Yo. Baladewa kakangku. Ya Werkudara piye? Kowe cangkem iso meneng ra kuwi? Wis malik dawang sing Baladewa kakangku kakangku piye? Mboten. Ah, ya kadang ketonto ya, Truk. Ah iya. Bapak wis nglenggono keluputan. Pakde, aku tak matur karo Pakde. Ora perkara piye-piye, ning aku apal karo pambeganing Mak Jrik Sediwa. Apal perkara piye? Mak Jrik ki aja dianggep bocah sing nom dhewe ning Pandhawa, utawa piyai sing muda dhewe yuswane ning Pandhawa. Ning aku matur bola-bali to. Siwa Darma Kusuma wae pendak-pendak taren karo Mak Jrik Sediwa. Mula ngendikane Mak Jrik Sediwa perkara pustaka Jamuskrima Sada kuwi bener. Lah saiki ngene. Nek upama ketratase pusaka kuwi dicidra karo menungsa sing Membanata Ndarawati. Lan saiki wis langkon nggawa pustaka Jamuskrima Sada. Saiki aku tak takon, sing tanggung jawab sapa? Ayo. Nek perkara lungane Mak Jrik Sediwa sing tanggung jawab Bapak Werkudara, Rama Jodipati.
Mergo sing nundung Rama Yodipati. Nek perkara pustaka Jamet Lima Sada kuwi piye sing arep tanggung jawab sapa? Monggo sampeyan rawuh ning negara Ngamarta ndombani nata Ndrawati nggone nyuwun ngampil pustaka Jamet Lima Sada. Ya ora. Waduh lah terus piye? Ah, iki nek gelem menggalih nganggo nalar sing garwa lan plegak-pleguk kabeh to. Mula perkara iki wajib dipetung. Ning iki mau nyatane wujude blegere Yayi Prabu Ndrawati. Saiki akeh wong sulapan. Tenan lho. Winginane kula ketekan Petro niku ya entek-entekan. Bonom wong liya nyandang Petro maling gen kula entek-entekan. Oh apa kok? Heeh. Jam piro le teko? 1:30. Aku 1:30 ning nggonanmu ki. Wah, berarti kowe tenan kowe. Kene terus tak dol. Kowe ditagih semaya wae kok. Ora tak ngonone tegelan, ora tegelan tuman wae kowe ora. Lah terus piye? Ah, saiki lagi iso menggalih. Bareng wis kelakon terus tembunge ming lah terus piye? Lah iki nang kene iki sing ngeling rembug nang kene iki Pakde. Malah ora ming aku Janaka ya weruh Puntadewa ya maringake pusaka. Nganti aku tegel nundung karo Dewa mergo mbelani karo Kresna kakangku. Lah dalah jagat Dewa Bathara. Lah kok ketiban awu anget aku Setyaki. Wonten timbalan. Mula ana ing dalan pun Kakang lak tansah nerasanan lawan Siadi. Siadi kelingan ora nalika tekan jabaning rangkah negara Ngamarta pun Kakang paring pangandikan Setyaki kok kahanan Ngamarta sorote ora kaya ingkang wis lumaku pendak dinane. Katon negara ingkang endah nanging kaya ilang kekuwunge iki eneng apa Setyaki? Nggih, kula kemutan. Koko Prabu? Nggih. Seksinipun Setyaki. Kula nembe sowan dinten sakmangke menika Werkudara. Seksine Setyaki aku lagi wae sowan ning negara Ngamarta. Malah tak sawang Datulaya wis katon sepi. Tumulipun Kakang Ngambandir Gantara niti priksa kanan kiwa ning negara Ngamarta. Lah kok malah Koko Prabu lan Werkudara mapan wonten ing mriki menika lajeng kula menika badhe istripun badhe nyuwun priksa. Menika wonten lampahan menapa? Lah talah tenan ora. Waduh.